dadi ra Mario Ben. Lho, kuwi lho. Karo Mak Lampir ra oleh lho. Ayo piye, Jal. Siti ae lho. Wani, ayo lek wani. Tak jangkah tenan lho ngambung bojoku. Drama tok, drama. Ayo. Rotoke drama. Ning ora tak kenek nih. Kaya film kan kurang sekilan asine ya ta. Kurang sekilan. Ning ketoke nang penonton, wah akeh ndelok Mbak Isin lah aku ngene. Wani ngambung tenan. Aku medun goleki wong sing go wanteng ning tak ambung genti. Selamat malam, Winong. Selamat malam, Pak. Hai, ya memang ada. Saya gede nih semono suaranya cilik ora. Ayo, iki gandeng iki lak mantenan to, Nong. Nggih. Ayo mengucapkan apa kepada mempelai berdua. Ayo karo Mas Suhar karo Mbak Devi. Ayo. Mas Suhar dan Mbak Devi. Mbak Devi. Nggih. Semoga selamat sik, Ding. Pandu, Oh, Mas Pandu. Mas Pandu kok. Lah iya Mas Suhar Pandu Sambodo ngono. Lah ya sama aja, sampean ini nyapa to, Mbak? Lah kae dibengok ibu-ibu kae lho aku. Ya wis Mas Pandu. Ya. Mas Pandu kalian Mbak Devi toh? Ya. Selamat kepada Mas Pandu dan Mbak Devi. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng, barokah, rukun, ngantos puputing yuswa, pinaringan bagas waras, rezeki ingkang kathah. Terus ampun sampai pisah kados rencang kula niki. Wah. Nyapo aku ki nyapo. Aku wis meneng-meneng, Mbok. Mau wis apik ngarepe wis apik lho Nong, mburi-mburi nyampluk kancamu. Lah iya. Kowe urung. Kowe aja gleleng sik. Iki calone iki sing iki ret iki kabeh ya pedhot bakale. Kowe iki sik pirang tahun? Kowe petang tahun pedhot wae. Lah awakmu pirang tahun to, Bir? 4 tahun. Wis apik, petang tahun le pacaran wis apik. Wis remuk kuwi wisan. Ning sabar ya Bir ya. Lelakon adile mung disandang. Nggih. Mula yen pacaran ki ngangge wates-wates ya. Sing duwe wates ora mung Kediri tok, wong pacaran yo ngangge wates. Ya. Aja nganti kenemenen le pacaran. Mergo calone besok sapa bojomu ki Allah yang tahu, kamu tidak tahu. Kamu hanya bisa mencintai, namun kamu tidak bisa menentukan besok aku menikah dengan siapa. Allah mengkodratkan kamu bisa merencanakan menikah dengan siapa, namun kamu tidak bisa merencanakan cintamu untuk siapa. Lho ngono. Mula lek pacaran iki aja terus gawe omongan cilik ngono aja. Omongan cilik niku napa, Pak? Allah, runtang-runtung ngalor ngidul. Apa-apa terus tukokne anggar ulang tahun tukokne gelang, kalung. Lah dalah kok capek bareng rabi terope dhewe-dhewe. Ayo, ini mesake ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih, Pak. Hah? Mugi-mugi kula. Napa, Pak? Tahu kula. Kat mau dipoyoki lho, Pak. Ayo bir kita tahune ta ngono. Heeh. Lolono ge meneng. Ayo. Ini Pak Mantri Tego mang ya ana tahu takwa, tahu kuning kok ya ane. Nggih. Ucapamu apa, Bir? Nggih mempelai Bir, ra apa-apa nadyan kowe lagi stres ra masalah. Nggih, mugi-mugi Mas Pandu kalian Mbak Devi. Devi. Heeh. Mugi-mugi saged dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Pun Pak ngoten mawon. Ah, Kula pinter. jomblo, Pak, mau piye ndongakne ya isone nggur kuwi, Pak, Pak. Aku iki jomblo, Pak, nuturi wong awakku dhewe remuk, Pak. Ayo, wis lelakon. Ki pilihan nduk cah loro, ki ana pamundhut sing ngersakake ya kuwi nyidro asmara utawa ula tampar. Ana sing ngersakake gubuk asmara, ana sing ngersakake podang kuning, ana Sutya. Lho, sing ndi? Gubuk asmara wae wenten, Pak. Sutya api. Gubuk asmara Sutya. Sing pengen gubuk asmara sapa? Gubuk asmara nggih, Pak. Ora kowe lho, Bir. Oh, nggih. Bir, kowe pengen gubuk asmara? Ya mesti pengen wis seneng amune gubuk asmara. Ada tahu api Sutya ya. Wis ora saiki, Pak. Ora Berarti bisa oh. Ayo keceplosan dhewe to. Bola-bali tolol ora seneng. Sing ndi sing sepakat Wina karo Birgita iki? Gubuk asmara. Sutya. Gubuk asmara. Wis timbang ayal-ayalan saiki ngene tak tengahi gambir sawit. Wis gubuk asmara sik, gubuk asmara. Ngalau ya Nong, awakmu kan sik duwe mesake kae. Ayo.
Slendro, ayo ben. Ayo bawa sik. Rawani sik no, komplit no sak poconge no. Ayo. Ayo. Abang sik bir, ayo bir. Nyingkar. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar Bocah galo nembang ya sik apik. Apik ngono iki njlimur. Profesional iki ngono kuwi. Nadyan to atine remuk bubuk dadi rempon. Nek nembang tetep semangat, jos. harus Pak. Iya. Memori. Pancen kowe diniati kok bubar kuwi ya ayo. Ayo saiki winang, ayo nang iki sing jan bocah suci dalam debu. Suci-suci nek iki, Pak. Tenanan ya suci tenanan. Ayo gitu. Ya nang. Lingsam yen mutan. Ayo bir. Pak niki kan kula kan jomblo to, Pak. Nang apa? Niki pengrayatan jenengan sing jomblo niki kira-kira sing cocok kalih kula niku sinten ya, Pak? Sulama. Oh iya, Sulama. Mas, aku jomblo lho, Mas. Ayo. Wes kowe gandeng karo kuwi aku setuju. Setuju, Pak? Heeh, engko lek mlaku ning dalan ketes ana ndase. Aja kuwi bocah meneng, bocah sabar, muntuk dewa. Ayo. Ayo. Tebir. Lelampahan kang Lebih mudah mencintai 1000 wanita daripada melupakan satu yang telah menggenggam inti jantung. Wah. Kocik ayam. saya ya lho, Pak. Apa-apa. Pancen wong wedok jaman saiki hobine ya putus ngono kuwi ya. Ayam. Masalah. Ya nang tutup penang, bocah kok solekah kaya ngene. Bocah le cantik apa nek nyindeni srepek 9 jam malah jenes aku. Semie. Isuk mau teko tak setel bola-balik wetengku kaku katene ayo. Ora apa-apa ayo, ora apa-apa. Ayo. Mboten Mbak kula ngantos napa tresno tulus nadyan ning gubuk asmara ngoten kemutan sesuatu ngono. Maksudmu Kemutan lakon apa ngoten lho Pak kula iki? lakone kuwi to? Terus no. Kok aku terus. Wae seri ya saiki ber kita ya ayo. Ayo. Andu Papa Prapto ayo. Ya nang. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Loro cantik-cantik kabeh, suarane apik kabeh, tregel kabeh. Iya, pancen sinden saiki ya top-top ngono kuwi ya. Iya. Top bir kita. Remuk Yayi. Ayo. Gubuk asmara, yuk tetes Madangkara. Oke.
lek kliwat ngene iki pikirane dhek kan galau. Stres Pak niki. Pikiran kotong. Ayo. Sing dipikir tekan ngendi-ngendi lho Pak niki Pak yo alah Pak. Mesakne ayu-ayu dirubung laler. Alah Pak. Salah. Sik tak takonane ya. Nggih nggih, heeh. Eyang. Dalem. Aduh, sing lebone putri ya. Biasane dhek sing lebone lanang kok ya putri ya. Daleme pundi, Yang? Aku semampir. Nun? Semampir. Lah mriko pun tutup niku, Yang. Aku mau ngalih teko kono. Nun? Aku mau ngalih. Andi Babu. Sinten asmane sinten, Yang? Jenengku Siti. Oh, Siti. Iya, jenengan ngerti bedane Siti karo soto. Nggih. Lek soto ki biune putih, lek Siti lek soto ya. Mesake Birgita niki bocahe lagi bar putus gitu. Lagi rekoso nggih. Mimi nggih. Emah. Mimi. Emah aku mau ngalih. Maem nggih. Mau ngalih. Iya. Jajan ya. Mboten. Tahu. Pengen diambung karo dalange. Lah ngene aku isi malakaman. Ora tak ambung ya bocah ora waras-waras. Ya tak ambung gimana gitu. Nanti aku sampai rumah dikeprok parut ora. Nah, liyane diambung dalange apa, Nduk? Aku mesake tenan bocah. Apa, Nduk? Eyang Siti. Eyang Siti. Hah? Emah pokoknya aku pengen diambung. Diambung. Mas Sulomo ae piye Mas Sulomo? Lek tak wakilne gembut piye gelem? Emah pengen ku dalange. Lek ngono rada nyedak mriki no, mosok dalange cenanangan toko kono. Hei. Lah, iki to. Teko to, iki ratunya misteri Gunung Merapi. Jan. Bir kita diamput. Anu Mbak Siti dudu Birgita, iki dudu Birgita. Birgita ra salah. Nah, ini Sing salah Mbak Siti, Mbak Bu. Siti sing lebone. Siti, eling ti. Ning kene nek mboke ning kene. Mosok njaluk diambung dialange. Awas. Ti Siti. Dalange kae diutang karo aku rong disaur. Sarunge sik ning nggon aku. Iya, sing tulisane gajah duduk ya. Ayo maaf. Ya aku diutang. Kok anggap utang ra apa-apa lek nyaur kudu nyaur pira? Emah pengen diambung saiki. Diambung saiki masalah. Piye lho Bu ngene mesake lho. Awas. Sing marat murang. Awas. Ngopo? Ben dadi ra Mario Ben. Lho, kuwi lho. Karo mak lampir ra oleh lho. Ayo piye, Jal. Siti ae lho. Wani, ayo lek wani. Tak jangkah tenan lho ngambung bojoku. Drama ayo. Rotoke drama. Ning ora tak kenekne. Kaya film kan kurang sekilan asline ya ta. Kurang sekilan. Ning ketoke ning penonton, wah akeh ndelok Mbak Isin lah aku ngene. Wani ngambung tenan, aku medun goleki wong sing go wanteng ning ngono tak ambung genti ya. Aku par goleki kami tuwa sing durung rabi. Ora bisa. Siti iki lho mikir Siti. Tolol Siti ora. Siti. Dalam. Mihunmu putih. Liyane diambung ya liyane ya. Nggih. Iya wis manut. Duit ya, duit. Duit ae. Sak yuta. Kowe iki janjane prewangan apa kotak amal sak yuta. 100. Kurang. Piro? 50. Kira ngerti hitungan to. Oh, tolol ora. Ngerti mau biru karo abang to. Ya 50 ngene aku ki ora anu. Aku ning dompet enekku yo 50 kuwi ora. Ora percaya to kowe? Hah? 50. Nah, iki. Ya tak tambah iki swidak 70. 70. Siti 70. 70 ya. Loh, Piye? diambunge dereng lho Pak Dalan. Diambungi sesuk nang Ponorogo ya. Heeh. Ngenteni Siti sitoke bubuk sik ya. Sampun nggih Pak Dalan, matur nuwun. Kuwi anu lho di anu ya, nggih tuku tisu. Lah napa Pak tumbas tisu? Njagane nangis sae ning kos-kosan. Alah, Pak Dalang aku keringatan. Keringatan. Lah iya tukono tisu nggih ngelapi Lagi ngono. aku wis punya, minta tolong. Oh, lek keringetan ora ngambung ora masalah. Awas. Awas, siji.
Iya toh. Betul. Piye, Pak? Seta. Bu Kesi. Nyapa? Lho iki lho, keringet ilang to. Nah. Yalah, ya. Ya wis ora apa-apa, Bapak Ibu. Pancen nggih dadi bojone dalang. Sik to. Ki salaman Bu Kesi sik, ngono dikabruk kowe ora. Ora. Engko sik. Ning kono. Pancen dadi bojone dalang niku atine kudu jembar, Pak. Ora Dadi mung atine. kula niku mboten gampang nesu. Pun kula ikhlas kok. Halah wis to, tak liarke bengi niki bojo kula. Nggih. Lho, Wis iki malah PN. bengi iki malah dikewanke ta aku. Ya apa-apa. Ayo Bir, minta maaf karo Bu Kesi, minta maaf. Bu, kula sak menika minta maaf nggih, Bu. Ngapunten nggih, Bu. Niki disekseni para penonton. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pak Bu nggih. Iya Nduk Cahaya ora dadi apa. Wis to, ibumu ki ikhlas. Aku iki rumangsani raga tuwa, Nduk. Aku ki ngladeni Pak Cahaya ki ya wis ya nyuwun sewu, aku ya wis manak papat, ya wis lempo wis aku ikhlas ya nenek cah wedok ayu jek enom, gelem ngopeni bojoku wis ikhlas Nduk, Bu Kesi wis tenan kono. Dipijeti kan bapakmu ya. Ngojo ora. Oke, terima kasih. Ini hanya sekedar hiburan. Ya ngono kuwi Bir, kudu ngono kuwi. Berani tampil beda ngono kuwi. Ada gebrakan-gebrakan baru. Dadi men iso sinden Madangkaran duwe ciri khas dhewe-dhewe. Lah Bir kita ya kendel kaya ngono kuwi, kemayu. Umi nggen alusan, Mbak Lia nggen gending, Mbak Tuti nggen braokan, terus Mbak Winong nggen salah. Ayo. Tak tang. Oke, Mbak Diajeng, Mbak Triastuti, yo dan juga Mbak Lintang Pambayun. Yo. Oke, luar biasa. Mbak Tuti, Mbak Chandra Mulya karo Genduk Lintang. Sampeyan arep nembang ndi? Sotya apa liyane? Pak Cahyo. Dalem. Niki wau enten jawilan dari belakang. Dari Bang Yosi niki kose Mas Yosi cuma menyampaikan toh ngeten lho. Kula nyuwun Mbak Tuti nyanyi sambil kemangi ya Bang ya. Dari Pak Tua tapi tidak berani tampil ke depan. Ini sawernya. PN dhewe to 1000. Lah nggo ijol kan pun telas ta tong demete jenengan. Oh, engko tukul dhewe dometku aja kuwatir ora. Ngono. Tambahi. Bir kita wae tambahi. Wis kotong mlompong. Lah kowe arep njaluk ambung apa piye? Mbak Tuti. Wis tau. Nek njaluk tambahin njaluk ambung sing. Engko para isu. Para iso, para ero. Iki didom cah telu ya? Didom cah Nyewu. telu. Heeh, 900-an. Iya, kok kena dienggo parkir kok, Mbak. Iya. Tadi sedane apa sedane? Sotya apa sambil kemangi? Sotya wae ya. Sotya. Oh, Sotya. Oke. Iya, pe harap ditinggal Sotya wae. Oh, alah ditambahi meneh. Oh ya nak bener nak. Kok sing sabar ngono lho, Mbak. Sing lilo, sing ikhlas. Setia Dita Setia. Setia. Aku ngucapne selamat berbahagia karo Setia sok mbeno. Karena selama dengan saya dia tidak pernah bahagia. Dia tertekan. Lah karo awakmu iki ngopo ora? Berteman. Ini Pak Cahyo ditambahin neh mesake lho. Ditambahi 3.000 dari belakang. Mbak Iya, Tuti iya. tak tambahi 3.000 lho. Heeh. Lah ya tembang napa? Arep Sotya apa kemangi? Ayo. Sambil kemangi. Oh ya wis. Jare sambil kemangi. Sotya, saiki sambil kemangi. Loh, Oh. Sing ndi? Mbak Tut. hah? Oh, tolong. Tolo. Sidan Aja tolo. melu-melu tersinggung yo ora. Mboten. Ora to, Mbak ya? Enggak boleh. Nggak Kita tuh cuma agian enggak boleh tersinggung. Nah, tersinggung kayak untuk mangkat. Oh iya. Mangkat nendi? Hah? Mangkat nendi? Mulai. Nah iya. Dier. Tak guyu dhewe ora lucu. Sing ndi? Sambil kemangi? Apa no? Mana? Oke, sambil kemangi. Sambil kemangi. Ya wis tak apa-apa, engko Sotya ngin goro-goro ora apa. Ya. Maka sambil kemangi oleh trio Wek Wek Madangkara. Oke.